Kledek-kledek jengkal saking sasana dadi busana Candra digenik prakabak putrane gambaraken lampahing Sang Prabu Krana Semandana Waraga Sabta Budaya Geliak-geliak candarane Madya Bala Prabu Krana Semandana Abid masak kali manabit Yun Sewu Gusti Prabu kula ingkang sopan kula sumanggaken Yayi Mati Abid Yun Sewu Gusti Prabu kananing Patih Pujaga Anom ya sinebut Pujaga Anom
Raja Sabto Budaya Das Audio Professional Production. Ayo kene ger bata bagus. Ayo le. Oh. Haha. Yo Sabto Budaya. Karena pingsan Prabu Lono Sewandana Raja Muda Kang Gagatur Prakoso Sakti Mahambara Tedas papak malune pandhe sisane derita paribasane Tunggu Jawa Tengah Praja Kadhi Saperlu Gaya Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit Nanging Dewi Sangga Langit yang tatanan kang dereng wonten kang badhe disutani kaliyan Sang Dewi Sangga Langit Kaderek Tunggu Jawa Tengah Praja Kadiri kaderekaken dening kira-kiraan 144 cacahipun prajurit kang satyani pitrangga sak kembaran. Alon-alon waton kelakon gerca bagus gremet-gremet waton selamet. Yo. Raja Sabto Budaya.
Piye? Ora padha turu awakmu nang bisor aku nang dhuwur. Mau loro. Aku nang dhuwur. Ya. Iso. Ayo Mas. Sumpah mambu sruden gosong. Bacot. Ngawur. Angger mek dicut dhewe. Wis macet pas karo kene. Loro senduk. Aku nang isor. Aku nang dhuwur. Bener sih. Tapi muser aja mok jejelno cangkemku. Muser. Muser ya. Muser ya. Muser ya. Ya. Muser ya. Maksudnya gue awakmu udah disor, aku udah disor, aku nang dhuwur muser mengarep. Iku gak muser blok. Malih. Aja kok tambah muser nang kene nang got. Lah kok ngomong muser ya? Muser mengarep nang malih mengarep muser. Iya. Iso. Temen. Aja bater aku kari. Oh kari ta. Mulakno gocekan. Kono nangan cocok. Salam sih. Aja diguyu ya, Bu. Oh, kata salah enggak diguyu. Ya. Ngapunten nggih rada tuwek. Ambekan Senin Kemis. Lali gak sejamu. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Luru ora paret. Kepara gak tau tepeki. Ah, kadung tak enak-enak suara gue. Ya apa? Salam medadane situ. Salam oleh para rakyat. Jawab oleh para rakyat. Ya, sampai kabeh. Wong-wong jawab apa? Bapak tak akan jawab. Assalamualaikum warahmatullahi kayak MC ya. Nanti modal cawat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saya gak jawab tuh. Dublak. Kok dosa itu loh. Kok barang salah sama ini gede ini kok salah tak kerungu. Alhamdulillah. Desa dia. Badang. Yo kok besoso. Water sampai maju ke tengah bebek. Water jo. Iku corono ekone. Water jo. Matul.
Wis. Gimana acaranya apa dongane? Acara apa? Acara ulang tahun. Oh, ulang tahun. Ini saya ulang tahun. Iya. Oh, ini masalah bu, wes tuwek ulang tahun barang. Wis Boten bu ngapunten nggih, ngapunten boten. kowe nek ulang tahun ora ditanggap to. Kak Bos, ojo Bos. Pun boten usah dibayari. Oh, boten Bu. Bensin saking larang ya. Sak liter iki 12.000 ya caceran. Pempes enggak, susu enggak. Ora usah ditempes, ora usah disusoni. Dobeni tajene Gus ya. Wong MBG. Ayo ya BG ayo. Ulang tahun. Sopo jenenge? Bu namanya sinten? Sinten? Ah gak krungu aku rek. Saya takon. Oh, ante-ante, anti-ani. Yo anti-ani tambah anti air. Ngawur. Jasutan. Mugi-mugi Bu anti air anti air. Mugi-mugi Bu anti air diparingi panjang umur. Diparingi rezeki kang kathah. Nah, kita dongakno ini aja lali Bu ya. Bayar orang mulai udah Dorong ya. Aku ini doang dipercaya enggak? Udah Gusti Allah ini. Anak-anak ya. Mugi-mugi maneh. opo man. Kok kendang donga kowe. Desa eling karang tengah. Iya. Banjarjo. Oh, Banjarjo. Lah ngono sing nggih pamflet karang tengah. Yo Banjarjo karang tengah. Oh, ngono sih ya jelas. Wes kendang donga kowe. Ulang tahun nyanyekno. Selamat ulang tahun kami ucapkan tembakmu kendangi pangan ke Kendangan aja. Kendangan mau kalem-kalem ya. kalem awal Durung wis ta Meniose gitu kendang yoga. gak krungu Meniose. gak krungu Happy birthday to you. happy birthday to you happy birthday to you wis tuwe ulang tahun Temenan awakmu gak dibayar. aku melok tren dah bukan karena tak tren yang dikotok Temenan terus no sampai engko nyanyi yang ngono gak dibayar. boten bu boten nggih ngapunten aku lali liri bro gak tahu ya wes ini ae saya dene dikon apa kon duwe atraksi lah kan atraksinya sing luwih menarik. Oh, sulapan. Iso sulap kon temenan iso sulap saya gajal Raimu elek iso dadi ganteng. Sulapan. kalau niki elek napa ganteng
Mbok masih wong gak ketok ya ro nek kon elek. Temenan ta iki? Gus temen ta Gus? Ya temen. Kula niki ganteng apa elek? Yo dhewe ganteng apa elek? Gila. Terima kasih. Gila bandean iki lho. Lah, iki sing dinteni. Nah. 10.000 apa kon? Mbok gowo. Budal rene ambek sapa? Delokmu. Beda melok sapa? Kamu. Bensin melok sapa? Langsung. Ayo guru. Kate kakak. Rene bondo bokong. Kon main nang kene sapa sing ngejak? Sing bayani sapa? Keren. Kata bayar ya apa kon? Bensinnya kita bensin. Sapa sing turun? Sen kalau bensin apa? Wes kole ini. Podo gak oleh kon goblok. PPN 10.000 kok. Lu gua. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana wa qina adzabannar. Amin. Insyaallah. Wes ganteng. Itu temen ta iki rek? Lah aku mbok uwak-uwak. Iki napa? Mau jawab elek, saiki ganteng. Temen aku. Kalau usuk-usuk kurang temen, gantengmu kurang roto. Usuk-usuk kemana? Kurang roto, itu kurang roto sih. Lah aku gantengnya cek roto. Copot. Ku cek tambah ganteng. Nanti copot itu tambah ganteng. Nanti kurang. Wes, takoo. Ganteng tak ada. Ganteng apa elek? Ganteng apa elek? Oh, ganteng sih. Awakmu erut ada film azab Indosiar ya. Iki anak lagu awakmu badan ragakno ya. Ya lagu azab ngono kok. Masuk kok ini iki gempar rek. Iki napa, Bu? Ya, iso tabrak. Jajal mlaku. Loh, ini. Kurang tepat. Aduh, Rono. Mlaku. Loh. Loh. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang terluka. Thank you.
menyusuri sisa orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku alami. Entah sampai kapan hidup begini. Wis belakang mari oleh akeh nyingkir ya. Kowe kuwi lho, roy Pak Ibu iki lho, Pak Ibu bule. Sepuluh wong piro iki? Dia ana wong 10. Goblok Roy. Ini anake telu ae. Mau? Nah. 5.000 punjul setengah bisa. Jaluk ya apa Pak Ibu Banyuwangi. Sosis, sedang, sosis. Sosis. Sosis, sedang, sosis. Thank you.
geliak con sesarekan Dewa Sabto Budaya